disepeleake merga rasae pahit mangkakno uang oli nesia wis gunakake mangkudu dadi pengobatan tradisional suwe sak 2000 tahun ing Indonesia mangkudu dadi obat herbal kanggo macem-macem penyakit. Khasiat wong mangkudu pancene ora sepait rasae. Khasiat wong mangkudu bisa ngobati masalah kesehatan kayata sembelit, infeksi, nyeri, lan radang sendi. Carae menggunake khasiat wong mangkudu biasae kanthi mengolah dadi jus utawa mengonsumsi ekstra mangkudu.